awake saiki cilik. Oh, cilik dhuwur. Kempolan apa kuwi? Iki nek sing kempolan. Pas. Pas. Anu ya loro kabeh nggo ditok Mas. Gempol. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Indah Rati, channel yang siap menghibur dimanapun anda berada. Oke guys, kali ini kita cuma bertiga dengan Papa. Ini mengantarkan Papa guys untuk membeli baju celana ya mak. Celana mawon. Celana. Kangge putrane mak. Anak-anak. Kok dewasa kok anak-anak. Anak-anakku. Oh, lagi pun kangge sinten asmane mak? Mas Ajis, Mas Tony. Oh, Mas Adis karo Mas Tony. Yo ngene iki guys, jek duwe mbok Mas yo anake wis gede ya tetep mboke pengen golekno. Pengen Lagi. bukakno. Nggih pun mak, mari kita beli mak. Iya. Caket-caketan mawon nggih mak, teng Pasar Merah. Di Pasar Merah aja guys. Oke, keadaan Pasar Merah. Satu sayur. Kurang tahu mlebu pasar kene guys. Pundi mak? Urung aku ora tahu mlebu. Dereng. Oke guys, bakal lek lambi. Iki terpantau yo rame kok pasare. Sini ya bakal sayur ngono kuwi. Pundi mak? Bakalnya kene iki guys. Iki pesenanku. Oh mak pun pesen no mak? Celana. Pun pesen celana. Saya gede apa ora iki? Mak ngertos ukurane. Kurang gede nek gede. Lah awake saiki cilik. Oh, cilik dhuwur. Kempolan apa kuwi? Iki nek sing kempolan. Wis iku lho. Iki kaos e. Celanane mawon mak. Celana. Lah mega. Ya, Jual sana. Apa lagi? Dua ke mak? Dua. Cak ya Bu. Tumbasnya dua. Siji harus celana pendek-pendek mbak. Oh benten no? Tumbas kene benten. Satunya panjang, satunya pendek. Yo, soalnya digo nang masalah. Kempolan apa biasa? Biasa tuh Mbak, enggak biasanya ya. Sing tiga. Oh, sing nang omah. Motif ngono kuwi ya. Yo, koyo kae lho, koyo iki. Betul Mbak? P11. Apa betul? Dereng riyen. Halo. Saya sering ngerti ya aku ya. Ya Allah, lah yo kayak Kayake dia. ingat-ingat lupa. Nih, Mama ya bakal kelambi, guys. Kok ya. Nggih, Bu bareng riyen. Ambek monggo riyen. Nggih monggo. Aku kangen sing Latihan ngating Mbak sampean. Nggih. Iso wis selesai Bu iku Mbak. Mbak iki sampeyan padahal. Ibu, riyen Ibu. Pundi mak? Cakep boten ya mak? Cakep boten. Tapi ya saged dituker nggih. Iki cilik ya. Rakyat elok gede ya. Iki sing rada gede XL. Apa cilik iku modalnya apa awake. Makanya saya ditumbas nggak celana lebaran guys. Ini hari-hari juga lebaran itu. Lah putrane kalih. Oh. Sing siji.
Iya, menurut saya. Tegane padha Pak iki. Beda, 30 itu 35. Aku benten kok. Pasasnya ragi panjang. Iya, serasi panjang, ya serasi asin. Bisa ukuran. Mulai ayo nang tengkurep capek. Dia mungkin dibetak. Kalau kurang gede, jalo gede, nek gede, jalo sing cilik. Cocok kan balik meleh kan sakit. Tetapi jadi kae. Biasanya mboten apa-apa. Ini tuh pakai omah ya. Apa yang goblok mungkin lemu. alah, pergi mawon. Tapi nek pergi sampai sonten lho, Bu. Bukan. Oh, siang mawon. Jadi tunggal. Sembang EL. Ngene iki. Sing ngek piro? XL. Ini pinten, Bu? 90, nek sing tempolan mau 95. Ayo mak iki. Nyuwune warna abu-abu, Mak. Nek anakku sekarep. Pokoke anggar aku kuwi wis. Mantap ya, Mak. Mboten request. Ini saya 110 bukan. Ini saya 110 kasih 90. Ayo, Mak. Mak bingung, Mak. Mak diatur. Bajuke napa? Anu. Bajuke iki marun. Bajuke marun. Iya, Bu. Hitam. Ireng ae. Nah, ya wis ireng. Lah sing ngeten iki hitam mboten? Enggak ada. Sing sitok marun, sing sitok hitam. Hitam iki ya sing hitam. Mboten apa iki, Mak? Tempolan kabeh hitam. Tapi niku, Mak. Nek kurang. Loro tapi loro tok. Nek teng mriki rame nggih pasare. Nek teng mriko pun mboten enten sing sadean Pak niki. Teng Waduh. Nggih, alah 95. mriko sing sadean full sakniki paling taten pinten iki ya. Nggih, Pak Jumain. Tetap. Pajak 5.000 gitu. Iki nggih enten sake, Mak. Tapi mboten sekathah nek kempel. Apa mbok dono cae, engko sendi sing Nggih, dipilih kesane engko mangken milih dekek piyambak. nggonku. Nggih. Ya. Nek coba nek dipilah kabeh ya ora apa-apa. Aku ya malah alhamdulillah. Mungkin setunggale kang pengen. Lah yo. Kompolane sing iki kompolan. Oh, kempolan. Ya berarti yo kempolan kabeh. Abu-abunya tapi mateng. Lah. Ae putih niku mawon. Carane pinten? Semuanya. Ya. Panjangnya juga, pendek juga. Bayarnya pakai apa saat ini? Yo saiki. Oh nek gak seneng mau. Ngene gak. Ini mak iso tangan, Mak. Iki dua. Siji loro. Mungkin satu-satu ngoten saja. Kandani. Ceritane kan masih ki medali. Nek ane ki di kakak tok kok loro-loro. Iya. Dimohno adike kabeh. Sing kaose ya dadi aku bingung. Lah dekne lah kathokku nanti kabeh, Mak. Dimohno adike kabeh aku tak golekno. Ini 270 sampean 90. 70. Tunggal mawon mungkin, heeh. Heeh. 70 sampai 90 160. Mas
enggak pakai semua. Enggak ada saya patah dite, Mae mau bayar dulu. Gak maksudnya Oke guys, Mae sudah dapat. Oh ternyata Mae sudah pesan sebelumnya. Saderenge pun pesen. Nah, Ini guys, terus biji kok saya panjang 2, saya pendek 2. Ini kok langsung dicobakan. Murah. Murah buatan ya, ya Mak. belum pora. Saya buatan kurang pripun, Mak. Nek gak gelem riyen gitu. Nek satu ngorok turu. Nah, nggih. Nek turu piye? Ini mari kita coba guys, ini ke rumah Mak dulu. Terus kita OTW ke rumah Mak Pah dulu. Oh, alah niku benten-benten. Iya. Nggih saya. Nggih niku nggih pas. Iya lho. Cek bubuk guys. Masih belum disyuting parasut. Tapi kemarinnya guys udah sama iba. Lagi luar biasa panasnya. Pasti nek jalanan panas yo. Iki mang iya, iki mang disikan nanti. Jarine golek kardus. Juga apa? Gak apa. Juga apa? Mbak jare muter-muter aku ki es kopi mau ya wis gak enak Mbak. Walah, wis kek. Akhirnya yo tak Ya mau Jessica pados kerdus napa ya, Mak? Jessica pados kerdus napa? Mbak aku sampai tinggal apa aku juga gak ngerti iki. Nang Indomaret apa neng apa mang aku harus dapat gunung. Iya neng Indomaret teman. Aduh, Kak. Tak aku kok terus. Oh, alah. Ngono kok iki. Wah dulu apa sih aku kok gak ada. Lah niki sing setunggale teng pundi Mas e? Oh, ya bobo. Walah, guys. Panas-panas ngene iki ya turu. ibadah puasa. Heeh. Ini kan lagi jadi pengen turu. Buka kabeh karo Mak. Jadi putrane Mak Pai isin kabeh guys. Ngomong isin aku ngono. Di sini belum disyuting banget. Nih, maaf bingung. Mak Pai putrane saya ini diencengi ya. Mak. Kenapa? Pak cilik. Kan yang Bali kan cara panas lah ya. Nggih. Panas. Datang mriki ki panas. Tapi kan panasnya kono aja. Napa nggih? Apa? Soalnya aku ning omah perang dino ora puleh aku ki. Tanggriya dangu, Mak. Tanggriya dangu. Tanggriya dangu. Iya lah suwe. Mana suwe. Nek wong anak sing bisa ya bisa. Iya. Apa mbak ya gak apa-apa. Wih. Muat ngoten, Mak. Muat ngoten. Iya. Pas. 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 Anu ya loro kabeh nggo ditok Mas. Nggih, ampun. Ampun, Pak, ampun. Oh, malah mbok isin bahasa. Aduh. Isilan. Nggih. Nek kula kan ngisin-ngisini. Astagfirullah. Setunggale Iki mang. tengkorak. Yang stoknya kayak gini. Ini kan damel teng beli Bali. setunggale. Sing iki. Mama. Oh, terus sak teng griya. Enggak mergawe nek arek sing ngejak ndak. Oh. Ngamar-ngamari mari ndekne rokok. Ndekne ngamar nang Laskar. Lah ndekne kan ngerokok. Jadi nang ngono ki ngerokok jare ranto. Pokoke akhirnya yo ora kerja. Lah kan iki nek siam nggih mboten rokok. Heh? Nek siam ngeten kan nggih mboten rokok. Iya lah nek ngene iki yo ora rokok. Lah nggih. Lah pas ngamar pas rokok ndekne iki. Walah. Lah ora ana sing ngandari. Lah aku yo ora njowo. Pas aku nek jeneng wong lanang rokok gerantuk pas aku. Tapi aku yo ora
ngendali ngene-ngene yo ora. Lah iya mboten ngertos kok nggih. Hmm? Mboten ngertos kok. Yo gak rondek nih yo gak ngono. Oh alah. Ngono ki rata kok. Terus mboten lolos ngoten. Oh. Dadi yo ora. Niku pripun setengahnya mboten purun. Kok gini? Mboten jenengan copike. Walah guys. Jalan di Wes Pak Aziz. Akhirnya dek cowok bingung dek. Kita tak tembung nama nek wis gelem. Sing jadi minta. Ini malah ngoten mak saya timbang kula ngising di sini. Saya ngoten timbang kula ngising di sini. Pun mak ya. Ngoten mawon. Oh alah ya. Lah sing pandai dek wau purun. Gelem. Padahal kan pas nih. Ah, terus kesek dulu wong tuwa iki nek cuma penak. Itu mbasno. Bon ngoten mawon. Ya sudah, yuk kita kembali ke rumah Indah lagi. Oke, guys. Pesenane Mbah Nok kata, Mbah. Kata pesenane, Mbah. Pesenane kata. Pesenane akeh, pesenane. Oke. Senane. Lah niki dapat apa? Kompor. Angklo. Angklo. Oke, sedinge bakar-bakar ngoten niku nggih. Oh, alah. Kuatah mak pesenane. Gembur. Sing ngenani Nggih. wis entek. Dibeli guys yang butuh ini angklo dan gembor. Nek ngoten niku pintenan nih, Mak? Selawe pae. Selawe ya, Pak. Selawe apa Gawe. Nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Morong. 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 Morong iki sing dienggo gawe wedang. Gawe mie. Iki godhog mie. Oh, saged nggih godhog mie. Iya, iki sing godhog mie. Oh. Nek sing godhog wedang kan anak cucuke ngono. Nggih. Bedane cucuke mawon to nggih. Suk kunciku tak dekek endi suk? Iki kok suk? Meja suk. Oh, alah. Nek siam nggih, Mak. Heeh. Niki hari terakhir walah. Kan dari pokoknya wis tak kandhani sampean. Pokoke anggere dua cek pokoke 20 dhuwur ki hawa ki wis mulai enak mbah. Temu ta mbah. Pokoke senake. Nggih, Mak kula, Mak. Kula padahal awal-awal mboten, Mak. Lah iya. Niki malah balah mual terus kula. Cobaane gede. Wis karek 3 dina lho, Pak. Nggih. Info guys, yang tempatnya kalian nih enten info-info niku nek mboten tanggal 30 nggih 31 wi, Mak. Lebaran nih. Oh, ngono. Nggih, turune kan enten sing 29 hari to. Heeh. Sing wingi-wingi kan 29 nggih, Mak nggih. Iya, iki nek berarti nek Minggu Senin. Nggih, niku. Heeh. Terus guys, ayo kita jalan. Terus ngene iki ya Allah, panasnya luar biasa. Aku kadang iki malah saya niku Mak semakin mual banget iki. Heeh. Nek enjing ngoten niku kula pun huwek-huwek. Godane pokoke enak. Ya nggih. Ya Allah. Semoga dikuatkan sampai ya. lebaran. Kula utangnya pun gangsal ya, Mak. Alhamdulillah aku iso nutuk negaan iki. Mae jane pun mboten haid to. Heeh. Mae pun menopause dereng to. Yuswane pinten to jenengan? Walah 56. Oh, 56. Heeh. Bapak 57. Bapak kula 55 ya. Berarti Berarti adik kelahiran 6 68 aku. oh 68 nggih, bapak kula 69 ya. Itu bapak. Mangga. Kowe wis santai, Klo. Ya, kowe santai. Mak apa nek kene celokne Sari, guys. Sari. Sari. Sari Pah, wes kita ke rumah Indah dulu. Cus. Sang jero kek Nggih. terus guys mau balik ke rumah Mbak Eda. Balik nang omah Mbak Eda. Iya, Kembali bekerja lagi. Terus guys, cuma jenengan mugi-mugi kita ini selaras, kita lancar, terus sampai kita bisa akan harapan dia kan juga masih ya lagi sakit sama
Kemudian kakak kita kali ini juga saya juga LEW sama itu